mbok iki garwane nderek kula ngampil sekedap ora tak apa-apane tok dembok tok among dadi impet pepuntone pantes digo weh alisih nanggal sepisan iki bendah neon nom-nomane kaya ngene iki oh sik umur 18 oh nanggal 18 Pak Bedon dununge wong manes pegang wawe lagune lali janjine kater pencene Bapak Karji dalasan Bapak Adip dina minggu sing leren sik Mas wis kadang ati kabeh monggo janjane kowe ngendi Putra Dewa Pagamening lho asik-asik monggo Pak Bondet hatiku sejenuh kowe kancan karo wanita liya
aku nesto lan ora bondo donya man yaktine mung kebranan bareng kang durung kanyatan nene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku tinggal pepucetku ngeling sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saiki wis tansah gawe gelo biyen mulane aku ra wis kandha aku nesto lan ora bondo donya man yaktine mung kebranan bareng kang gerong kanyatan
tenan sejati senadyan kaya ngopo jroning ati ora bakal tega yen pinuju aku ketemu karo kamu tak rewangi nelongso ning siramu kok ora rumangsa nadyan adoh tapani mung nuruti karepe ati karep saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sumendal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancen wis ana liya kaya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal ngundeli kaya ngene lelakonku wingi ngopo dadak kowe ngajak turu yen pancen wis ditinggali gawe gelo ati salawase Kembang suruh yen nangis sakura weruh lengek tak jaluk tinang sakenye bisa rawo lalakone lumaku sakita. Tanjung mandeg wis Tanjung dia background wae Tanjung ayu rupamu minggir-minggir lambemu nanging si Tanjung arep ngejak Mbak Yuli arep ngejak Mbak Yuli Pak Bedot pangkah aja ngono ae Tanjung ayu rupamu minggir-minggir lambemu nanging Tanjung ayune rupamu lan minggir lambemu mongkok nutupi suling atimu atim gak iso Tanjung kang masih do paksa
Lah iki lho muni Iso aku. muni ngono ya 100.000 lho kowe iki. Nah niki ya Allah. Alhamdulillah Kang Mas. Lho. Tanjung Sing penting aku guyune ya. teteloke duduan teko tamoy. Kowe mati dening aku si Tanjung. Sauri. Menapa luput kula Kang Mas? Panjenengan kok tega merjaya dateng kula? Hei, kowe ora ngerti luputmu to? Tak tinggal ngumpat ditumbalik proyek Kraton Leskodono. Kowe wani tumindak sedeng meratumu Sur Prabu Atikrama. Kowe iblis kowe. Kang Mas. Karo kula kono nangis. Karo nangis. Kula boten selingkuh Kang Mas. Kakang Pates itu paksa. Kula boten selingkuh Kakang Pates itu paksa. Lepas kula menapa Kakang Pates. Ngono lho. Kowe iso ngono tak tambahi. Kang Mas itu paksa. Kula boten selingkuh Kang Mas. Tanjung sadurunge tak percaya kudu manut karo mati dhewe aku Tanjung kowe. Tanjung. Loh, lu diramu wangi Tanjung. Teteloke wonten Kautama Tanjung. Kowe ora luput. Sing luput pun Kakang Tanjung. Banyu kali kang tanggung umbah pusoi gandane wangi Tanjung. Besok yen ana jaring jaman papan iki katro kutha Banyuwangi, Banyuwangi. Wes to wes. Ya, ngono ae. Sesuk malah ono ngoman dhisik. Iki nuruti Bapak Kardi. Nggih Mas. Rae kutha Banyuwangi. Tanjung mesti karing jagat momane Kakang Dimas. Ora ana kena liya kang bakal tak tresnani kejaba ngesamu. Apa sih dadi penjaluk bakal tak turuti sing penting aja njaluk ceblek bulan karo bintang. Lek mandak lipen basane alis banget tukokne. Kaya rinun setateko sasat wes koncatan rasa seneng ing atiku Monggo Bapak ingkang asta sampur kula aturi enggal jumeneng. nenelongso doning masta line jiwa Bapak ingkang sampur pikantuk sampur kula ora kaya desemono sasat gandeng renteng Niki saya dalu pramila ngabote Bapak Kardi monggo persiapan debok amargi ndamel panggung wayangan. Dados sing dereng wonten deboke dereng enten taline persiapan monggo. Itu tak kapewon tayub gelar ringgit wadutal teman-teman. Kaya tali lorasaku lamun kelang ngansli ramu emanem dawang teko ama kasih kita menika super khusus dumateng Ibu Somlor. Banget nelong so atiku yen nojo nyawang marang putra
prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumanungkung barang iki kanggo durung rampung bela pati kang Mas Prabu Kupala kanggo seto labuh ing wana segara tobat-tobat kowe wanita keparat para ngerti yen Bandung lan jagat putra ratu penggege Prabu Darmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun Bundadarwa Joko Bandung aku terbeda bono Candi sewu sewengi kudu dadi iya pandi panjuwunmu tak turuti bareng-bareng putra Dewa Indonesia Karaida Elektronik C Mas Tulus C C C bojomu tak sili esok wis tak balekne C kelingan manis esemi manis eseme terus kelingan ramah kemuyuni ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku kelakon dadi bojone jaga kayune cengkeh krasa penak kok ngajak maneh sayange wis duwe bojo nanging durung loro Mas nanging aku wis kadung tresno senengi rasane ngati yen aku glakon melu ngopeni Putra Dewa Indonesia Karaida Elektronik jambu alas kulite ijo sing tak kakasuk duwe bojo ada gula ada semut calon rondo bakal tak cabut sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni Sumpah wis janji arep sehidup semati tekad ngati ora bakal luru ganti jambu alas manis rasane senajan diles tak enteni rondone nek digapek gampang metu kalem-kalem suwi wis duwe bojo selaran sayange wis duwe bojo nanging durung loro Mas nanging aku wis kadung tresno wis kadung tresno senengi nelongso rasane ngati rasane ngati
Mas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo. Ada kuliah, ada semut, calon rondo bakal tak cabut. Sini dong Pak Kerto. Sumpah wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas manis rasani, Manis rasane senajan dilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo, nanging durung loro. nanging aku wis kadung tresno. Senengi rasane ngati, Rasane ngati yen aku lakon melu melodi. Asik asik, picis bergoyang bro. Nggih Pak Karji. Monggo Pak Karji suwatene meniki nong sewu. Sing nyanyi asli saking Pak Karji dhewe. Mas Rumo, tolong Pak Karji suruh berdiri. Nah. Cii. Pasang. Asik-asik masih bersama Putra Sadewa Indonesia Dunia. Yo. Buat yang supen saking Ki Sound System Sound Godang Super Profesional Ugi Syuting Putra Jawa. Tarik bro. Abang tiru lampune disco. Awak uru mikir bojo loro. Sini dong, goyang. Nah, Bojo sing eno Pak Timin, Mas Syukur. sayang. Sing tuwa njur wekat ditinggal. umat rapi Iso turu Mikir mesno, leo kagem aku. Mikir putuwe, mikir pancane. Wes saiki bingung atine. Bojo siji suwe nyoto. nang kene adu penake sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing asik Pak Bedon monggo Pak Bedon melok goyang ya oleh Pak Bedon Mbak ya ini asik cemene semana. tenan Pak piye Ayo ditata. monggo Mbak Bugari Ayo dijaga. Murid tentreming kula warga. Abang biru lampun di disco. Monggo Mas. Awak kuru mikir bojo loro. Bojo sing eno jalo disayang. Bojo sing tuwa wekat ditinggal.
aduh penake Tenan Mas, tenan Mas. sedina kanggo sapa Kanggo wong liya Mas. sing sedina kanggo wong liya Putra Sadewa Ora kedanan mripate Blala gawe awe Aku keloro hatiku yen anyawang esem lan kuyumu sayange wis duwe bojo krungu plawat kembang desa apa bisa keturutan momo tresnani sip sip monggo Mas ingkang ngasta sampur
ngaturaken sembahku. Tayubipun tasih kula tambah setunggal ajon. Sabaripun setunggal ajon niki tayub sampun paripurna. Lajeng keluarga besar Mbah Kardi monggo tata-tata ten Gyong Inggil ajeng wayangan. Yen sing iki Mas jenenge Niki Bapak Ibu sang Hyang Prawo kok pilih ajon menika indang setunggal lelagon malih ya pramila saking menika kojo dhumateng Bapak Ibu pangapunten nggih yen sing iki Mas jenenge manuk apa yen tak sawang manukmu ndangak-ndangak Mas Bapak Ibu sang Hyang Prawo sebesar malih kula wangsuli mbok pilih caos sesuguh lipur langan beksan menika kantun setunggal ajon nggih mbok pilih mangke salebetipun panjenenganipun Bapak Pramugari mbok pilih anggenipun hantum sampur Pak Hormat jembatan sami mbok pilih wonten ingkang kasingsal utawi wonten ingkang kaliput nggih kawula sesu nyuwun pangapunten ingkang sak agengipun nggih sebesar malih